Ngapa to ki? Salahe ning kono. Tandya bala para Pandhawa nyoga mulung mangung siring Sata Kurawa Putuku Gatotkaca wonten timbalan padukan sing yang pundi kepiye kabul kawusanamu nggonmu ndak utus Gong cekelke Gong apa pitike Gong ya ora ngono ta Truk lho ndi Petroke lho bawe kok ning kono lha ora amat nggone lha iki ceh jembar iki lho iki ora sopan Gong. Oh ya wis. terus gaju lira Tak cekle Truk santai tak goleh oleh tralala Truk. Ya. kepiye kabul kawusanamu nggonmu ndak utus ana ning Praja Negara Ndarawati Kepareng matur wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Kundi sekawit ingkang wayah sampun kasil anggen kula sowan wonten ngarsanipun Wa Prabu Ndarawati Wa Prabu Kresna ananging wonten mriku dumados pasulayan antawisipun inggih menika ingkang wayah kalian Wa Prabu ing Mandura kalian pun para Sata Kurawa awit Wa Prabu Mandura ingkang ugi kepengin ngayonaken Bibi Wara Sembadra inggih Bibi Bratajaya badhe kadhawuhaken kalian inggih menika pun Siwa Burisrawa Kanjeng Hyang nanging sampun waskawatos awit kula ki sampun pikantuk dawuh saking Bibi Bratajaya bilih panjenenganipun waduh Bibi Bratajaya kersa dipun wengku garwa dening sinten kemawon waton saged minangkani ingkang dados kekudanganipun Bibi Bratajaya banjur kekudangane apa wae Gatotkaca kekudanganipun inggih menika ingkang sepisan pangiring temanten kedah nitih kreta kencana ingkang tinarik Kudawalu lan pengiring Nalindra 1000 negara ingkang dipun kusiri dening dewa lajeng panyongsong rewanda seta kang bisa tata jalma angka kalih
Pangreng temanten Dewa Suralaya kakung bagus mewah putri ingkang Sulistya Marni. Lajeng angka 3 serah-serahanipun kedah kebun danu cacahipun kedah 140. Kamangka mawi sungu bungalan utawi bule teges pancal panggung. Lajeng ingkang angka 51 dauping temanten kedah dipun iringi mawi gongsa Lukananta kembar mayang awine swarga. Gedang mas pupuh cindhe ayu klebu Dewa Ndaru. Lajeng ing pungkasan ingkang angka gangsal tumurunipun widodari sakethi kurang sawiji. Kanjeng Hyang menawi ngantos ing sakmangke wonten sarana kirang setunggal kemawon kalian Bibi Bratajaya badhe dipun wurungaken Kanjeng Hyang. Ana dandang sangka sabrang apa rupa-rupane dandang minggat wae lareng dandang curika mewah padang cocok wesi pola serane aja sira nyucuk Sri Sadana cocokan sarap sawane wong Sukarata amung pamuji teka rahayu wiyana mulya Kakang Semar, kula penembahan. Mbok yo aja dolanan suling. Mboten. Kundi tali brata yektine nggon nira nandhang Sungkawa kula. Mboya sak terpe sartane ora pantese merga manggene. Ingkang dadi panjaluke Bratajaya Yawara Sembadra kuwi sayekti puneyang ya panjenenganing sun tanggap sasmita. Merga mangkene Bratajaya duweni kekudangan ingkang kaya mangkono kuwi merga Bratajaya mangerteni yen to Permadi kasil sartane bisa nggayuh ingkang dadi kekudangane Bratajaya. Mula kang saka kuwi aja kuwatir pun ndak rasa ora bakal kangelan yen to para Pandhawa ngupadi ingkang dadi kekudangan 5 wilangane ingkang dadi panjaluke Wara Sembadra. Aku ndak dawuh kelawan putuku Bratasena ya Werkudara apa dene Kakang Semar supaya ingkang saguh ngupadi kundi sarate pandam sumula amadhange jroning pasarean ngenani wadana lir katon kang remu-remu kalingan ngangrangan sang tiwah manahengkung sumungkam kulit sang kakung mangrempo Piratente Branta Ayawa Sungkawa. Wah, Kundi Babu. Werkudara piye? Aja kuwatir.
yen to babakan kereta kencana dinarik kuda 8 werku loro sing sagu gayuhake. Nuwun sewu. Gusti Ayu. Sampun wasku watos mengke kula ingkang gayuhaken kula ingkang magepokan kalian kayangan. Kanjeng Hyang Kuni sampun ngantos kepatos. Sampun ngantos ajre kawratan ingkang wayah ing pringgondane ingkang sak mangke. Badhe utusan nyuwun kalian inggih mriku Wanara Seta ingkang dados panyongso ing kreta kencana. Ndara Gatotkaca pun mriksa. Wis wae. Wanara Seta ingkang bisa tata jalma kuwi ora kejaba mung Siwa Hanuman ing kendali sada. Syukur Werkudara abiyasa kakekku piye? Yen to pancen saguh sartane lahir batin nggonmu nglabuhi kelawan kadangmu Permati. Mula babar wisan ndak jaluk supayane kabeh budal wektu dina iki andum gawe. Ndak balang puja puji sesanti muga rahayu wone ring sambikala lakune. Werkudara Gatotkaca apa dene Kakang Semar Badranaya nyuwun pamit penemban. Abiyasa kakekku njaluk pamit. Kanjeng Hyang abiyasa kula nyuwun pamit. Kanjeng Hyang. Nyat langene ngalang ya klar mandan mon caratinon. Larakakonang. Pripun Ndara? Kowe ngerti Nalendra Sewu Negara kuwi papane ngendi? Ngertas. Ngendi? Tuduhno karo aku. Langgih enggak budal sareng-sareng kaya. Wah. Budal sareng-sareng mengke kula tuduhke dalane. Kari omong ngendi parane? Nggih. Mah modar iki kok. Nalendra Sewu Negara niku. Niku mapan wonten ing Praja Negari Singgela, Ndara. Negara Singgela niku kuwi ngendi? Wonten sak nyebrang segara niku nek mboten Matek Aji Bandung Nagasewu. Bandawasa. Nggih. Nek mboten Matek Aji Bandung Bandawasa mboten badhe dugi mriki awang tiket kapal larange ra jamak-jamak. Wah, yo ngendi? Nalendrane sapa? Ratu Singgela. Pun kula dherekke mengke goleki sing jenenge Prabu Bisawarna mawon, Ndara. Yo, ayo. Wah, wis tak gendong Matek Aji Bandung Bandawasa. Pun mangga kula nderekaken Ndara Werkudara.
karadang sura ayo kanca padha ngoyo cekali nggih waduh bocehan nggih mangkang rasa sumbar mawalendra bumi kunjing kumaludha kuntara katok ing pon dugi niki pun wewengkon negari Singgela ya terus ana ngendi papane Prabu Bisawarna sapa kuwi Gurnita rek kiri kiri arep bumi prakampita sato lemah ngambak ambak udan deres wah ana pawongan sandangan Piyayi Nurgaring
Iki sapa? Lah takoni mawon. Disawang saka busanane ngarep dhewe niku patih. Mburine niku ratu. Wah, oke banget, Ndra. Niki sajak Nalendra Sewu Negara. Menungso ora tatanan, sapa kowe satriya gagah gedhe dhuwur. Takon marang aku. Panenggak Pandhawa Werkudara. Yo. Bali takon karo kowe sapa? Aku Patih Kartabasa. Patih Kartabasa. Patih Negaring Singgela. Yo. Wigatimu apa Raden? Prapta ning Praja Negaring Singgela. Wah, sowanku iki arep ngombyongi sartane jaluk. Aku arep boyong wujuding kreta kencana. Linare kuda cacahe 8. Sartane pangombyonge Nalendra Sewu Negara. Wah, bakal kinarya rupa daupe adiku Permati. Yen to oleh mbok keparengake sumingkira aku tak mlebu ning Praja Negara Singgela. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler kenjang alis risang maweh kaandrung. Ing parat kena mboyong kreta tinarik kuda 8. Sarate nglangkai kuwandane Patih Kartabasa. Wah, niatku prapta rene golek paseduluran. Ora golek regejekan, ora idep. Bakune kowe iso ngalahke Patih Kartabasa sak andane. Kreta kencana boyongen sak Nalendra Sewu negarane. Yo, jajale sepira banggamu.
Sapa gawe rusak anan Prajanegara Singgela? Mirim-mirim kembang bopong teratebang sari molak rayungan long malengkung Amit pasang Kalimantabi tina bena kula dune dumawing tawang tawang Raden. Mboten nginten babar pisan bilih kisring kawontenan wonten praja negari ing Singgela menika awit rawuhipun Raden Werkudara. Wah, kowe sapa? Ana Ratu Nom Bagus. Pun tepangaken. Inggih kula menika nalindra wonten praja negari ing Singgela inggih kula pun Prabu Bisawarna. Kowe Prabu Bisawarna? Raden. Wis ngerti kelawan aku? Mboten mangertos sebab punapa, sebab sing ngandika Raden menika satur ingkang sampun kondhang kaloka jagat saisinipun menika prasasat kebrabeken kumandhang asmanipun jeneng ngandika Raden Werkudara. Wa pate wonten dawuh sinuwun. Ora tak takon karo kowe wae. Kados pundi? Ana priyagung rawuh ana ing praja negara ing Singgela malah tojak kerengan iki karepmu piye? Wah. Kula niku enggak dong Enggak dong. Iki priyagung saka tanah Jawa satriya tunggul paweneng Raden Arya Werkudara. Waduh sinuwun. Nyun pangapunten sinuwun, nyun pangapunten saestu. Sesuk meneh nek temandang karya kuwi diteliti luwih dhisik. Nyun pangapunten. Patih goblok. Buasak. Ora melek. Iki satriya kondhang. Ora ngerti sapa Ndara Werkudara. Nyun pangapunten Ki Lurah. Ngapunten apa? Patih jut kaya ngono kok diangkat dadi patih. Ora Patih Kartabasa ning Patih Kartabasa kaya ngono kuwi. Rungokno wae. Rungokno ature panakawane Raden Werkudara. Menika sinten? Ya kae ingkang aran Ki Lurah Nala Gareng. Urung kenal aku ta wae? Gleleng aku mau. Bar nyusul wayangan. Nyun pangapunten Ki Lurah. Sesuk nek diteliti. Bendaraku Ndara Werkudara ki rasa dadak ketayalan ngantemi dapurmu kuwi. Nyuwun pangapunten. Wah, kula kok ajur sinuwun diketak-ketak. Kaya wujude ming cilik kaya ngono kok suarane atos ora jama-jama. Atos. Ayo nang omahku. Tak suguhi kecap araupe dapurmu kuwi. Wah, kok atos tenan suarane. Prabu Bisawarna. Wonten timbalan Raden? Mangerti yo. Praptaku oning praja negara ing Singgela iki yekti mung bakal gayuh sartane aku arep mboyong wujuding reta kencana dinarik kuda cacah 8 ingkang dinampiyongi dening Nalendra Sewu Negara kinarya pepanggil rubane ya kuwi adikku Permati ingkang bakal daup kelawan putra ya putre Mandura ya kuwi Bratajaya pulo kang saka kuwi gandeng miturut dawuhe Nala Gareng kreta kencana ingkang dinarik kuda 8 kuwi mapane ning praja negara Singgela. Mula aku njaluk karo kowe. Wah, para Tadyaki tuduh ana ngendi mapane
tak boyonge ana ing praja negara Ndrawati Prabu Bisawarna. Jumangkahang rasa sumbar mawa lindhu ome gonjing gumeludak kuntor katok lumembah banyu kang kumambang. Jagat pangestu karo wayah para jagat. Lha mboten nginten babar pisan. Raden Prabu Bisawarna piye? mugi dados ning kawuningan bilih kula ugi sampun pikantuk dawuh saking Kanjeng Rama Penemban Kunto Wibisana ingkang sakmenika lenggah wonten ing pertapan Candramanik. Rama Kunto Wibisana inggih Kanjeng Rama Gunawan Wibisana dawuh kan ingkang abdi bilih sampun titi wancinipun kreta kencana titianipun Sri Rama tumuju wonten Praja Negaring Ndrawati malah kepasang yoja katujuh nginu dinten sakmenika jengandika Raden Werkudara rawuh wonten Praja Negari Senggela. Raden awi kula dherekaken sartanipun ing samangke kula ingkang badhe dawuh kaliyan Alindra 1000 negara sekalian kula cawisaken kreta kencana tinarik kuda 8. Kreta kencana titianipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya duk nalika semanten kaboyong wonten negari ing Ndrawati Raden. Panuwun ingkang tanpa pepindhan Prabu Bisawarna. Dawah sami-sami. Wapate Siwa Patih Kartabasa Kula nuwun wonten timbalan sinuwun. marta diage cawisna kreta kencana ingkang tinarik kuda 8 cacahe. Sartani dawuhna marang Nalindra 1000 negara supayane wektu dina iki jumujuk ning Praja Negara Ndrawati. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Patih. Tunjung bang terate
Nyun pangapunten Raden boten pangling ingkang rawuh wonten ing pertapan Kendali Sada menika pun angger Gatotkaca. Siwa Anoman kasinggihan mekaten wa. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang putra pun Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Inggih kula tampi dawa sami-sami. Sareng kalian Ki Lurah Petruk rawipun, Ki Lurah Wilujeng rawipun. Selamat man. Kali sinten Ki Lurah? Karo Ndara Gatotkaca. Terus karo Bagong kan ing jaba Bagong. Waduh. Wonten mriko-mriko wonten tetanduran kang dados daharanipun ingkang abdipun Anoman. Men Bagong ngelih kok. Saenek-eneke pari arep dirit jare. Waduh, Ki Lurah iki kula ngaturaken sembah. Tak tampa man. Tiba sepadha-padha ya man ya. Wah, awet enom wae. Saya tuwa rasaya kendho masaya enom. Iya pamujinipun awit berkahing Gusti. Angger Gatotkaca kula nyuwun pangapunten. Mbok bilih kula kanggep cuman toko anggen kula matur wonten ngersa jeng andika Raden. Wonten wigatos menapa teka janur gunung Kadingaren arawuh wonten praja utawi wonten ing pertapan Kendali Sada Raden. Siwa Anoman Wonten timbalan sing gedhe pangapuramu yen toko paksane aku ngandhi lan Petruk kantong bolong. Yen mboten dados punapa yektine wa wektu dina iki kahanane Paman Permadi bingung merga nggayuh sartane goleki panyongsonging pangiring temanten lho. Yayi Permadi badhe dawuh palakrama. Heeh man. Ndara Permadi arep rabi. Lho lajeng angsal sinten? Entuk putri Ndarawati ya kadange sinuwun Ndarawati ya Dewi Lara Ireng ya Dewi Bratajaya. Mula kang saka kuwi iki ana rubane. Rubane ya kuwi gandeng temanten putri njaluk panyongsonging temanten kakung kuwi Wanara Kusika Sita sing isa tata jalma mula aku prapta rene man. Waduh. Ki Lurah kula nuwun sewu. Kula niki wong kula pun tuwa, kula niku pun sepuh. Menapa to sepantes menawi dipun sawang dening tiyang kathah. Wis to, manuta wae to. Wis ayo. Dandan sing apik, nganggo celana panjang sing werna abang. Klambi yo, klambi dawa sing wernane abang. Sing ana tulisane Gong Hi Fa Hai ngono kae lho. Waduh, nyuwun sewu. Kula menika sampun sepuh lho, Kurang. Kowe gelem nglabuhi apa ora? Gelem nglabuhi Ndaraku Ndara Permadi apa ora? Ora gelem nglabuhi beles sisan kowe. Kowe iki ngestaken dawuh. Malah kula sak mangke kula niki jane bingung. Bingung piye? Kula niki wong pun tuwa kok disuwuni kaya ngoten niku. Anoman Wonten dawuh nggih. gandeng Bibi Bratajaya uga duweni kekudangan ya kuwi njaluk supaya temanten kakung lan putri diring wujude kebun danu cacahe 140 malah perkara kebun danu ndak suwun supayane Siwa Anoman ingkang gayuhake sartane ndak suwun Siwa Anoman ingkang golekake. Kuwi sisan kebun danu. Kebun danu cacahe sang 140 mongko bule nggih Ndara. Ya, Sungune putih. Sungune putih pancal tratak panggung. Oh iki ngestaken dawuh. Nggih saged-saged kula sak kamat-kamat gliyak-gliyak kula badhe ngupadi menapa ingkang dados pepanggil rubanipun inggih menika pun kadang kula pun Yayi Permadi kalian pun Dewi Wara Sembadra inggih pun Dewi Bratajaya angger Gatotkaca kaliyan Lurah Petruk kantong bolong. Pamadhare Cakalodang Pranyata Sasmita Kaet Gumalare dadi jangka sapa wae kang angrantuk antapi tutuh yakti
mardi kang gesang rahayu yuwana tanes ala tan mingarke blating widhi pegat-pegatan nyegat lakuning kodrat Penemban Anoman miji dhumateng wiswanipun ingkang abdi pun dadha ngawuk kula nyadong jawuh Penemban. Sapa man? Inggih menika pun dadha ngawuk. Menika ingkang nggadahi wewenang nggadahi Prabu Wasisa tumrap sangganing para kebon danu awit kebon danu menika kebu Jim Kilurah. Awak jenenge apik. Sapa kowe mau? Inggih, Kilurah, kula pun dadung ngawuk. Astagfirullah. Nur Gatot Kaca. Piye, Petro? Mboten sah dirungokke niku. Iya, nyadong dawuh timbalanipun Penemban Mayangkara. Mangerti dadung ngawuk. Hati-hati lho, Man, nek kepleset. Iya, Kilurah. Mboten. Waktu dina iki Raden Permadi bakal dhaup kelawan Dewi Bratajaya. Kamangka pepanggil rubane ya kuwi wujude kebon danu ingkang sungu kelawan sikile awarna putih teges bulik ya teges pancal panggung. Mula ndak jaluk kelawan sira dadung ngawuk supayane nyekel wujuding kebon danu cacahe 140 aja nganti ingkang kurang dadung ngawuk gonjang ganjing langit kelap-kelap katon ler gencang alis risang mawe gandrung nuwun sewu Penemban Paduka Sang Penemban Mayangkara tartentu mangertosi bilih sawanipun ingkang abdi pun dadung ngawuk wonten mriki kala wau radi randhat. Awit kula nampi dawuhipun Iwang Pikulun Bathara Indra sami kaliyan menapa ingkang sampun Paduka dawuhaken. Malah gandeng kula ugi sampun pikantuk dawuh ingkang tetela pramila nyuwun pamit. Kula ingkang badhe nyepeng wujuding kebon danu cacahipun 140 badhe jumujuk wonten praja negari Ndrawati. Nyuwun pamit Penemban, ngati-ati dadung ngawuk. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Man, wonten
dawuh ki Lurah. Sesuk nek nglakonke iki ngakon liyane kae mau iso ora? Lah pripun? Aku sangsi arep nyebut jenenge. Lah nggih sampun wong wontenipun nggih nika, liyane nika mboten wonten. Ah piye? Sampun kok jumujuk wonten Praja Negari Dwaraka ki Lurah. Wis yo. Anggap wae 140 ngono. Siang pantara ratri amung cipta kulon tanana liyan kaeksi mila katur kang cundha maneh rasaku kok rada pize ngono. Aku arep munggah ning kayangan kok ora pantes. Padhake Semar ki wong tuwa, Ji. Kon munggah ning kayangan nek Semar buta ya Semar sing njaluk padhake. Wong didit. Tak matek aji pameling. Dewa sing tak butuhke ben padha mudhun rene. Jaya Rama Ismaya kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Ya tak tampa. Anak mantu. Inggih. Rama Kyai Ismaya ngaturaken sembah. Tak tampa. Narada. Kula Kakang Semar. Anjen ya wis. Sajak wonten wigatos. Ora sah kok kan perceka kae. Widodari sekethik kurang sawiji sing wis mapan ana ing kono kae. Ayo. Ora sah suwe-suwe enggal. Jumujuk ana ing negara Ndrawati. Nggih Kakang Semar. Tartentu panyuwunanipun minangkanten putri nggih menika wujudipun Gangsa Lokananta. Kembar mayang awini swarga gedang mas pupus cindhe kayu klepu dewa ndaru. Sak mangke
wis sampun sawega menawi kedah jumujuk wonten Praja Negari Ndarawati Kakang. Rasa suwe-suwe. Ayo atak-atak anak mantu wedok. Neng Ndarawati dole. Untung ngapunten Ndara. Nuwun sewu menika nglipun gangsa Lokananta wados Kakang Semar. Dawuh Sinuwun. Iki yagane kepiye? Akirangan. Angge pun ditabung ngeten iki kok. Lah gek engko
Diwiwiti le jauh. Sik tak omongan tak briefing kae morong tak briefing yo gone. Anu iki mengke anu Bu Kulon. Piye? Dilebetke ayak menyura. Oh iya. Iya. Ora ngandani mau-mau. Pun gak dilebetke ayak menyura mawon. Ah ngaten mawon. Ya gogong sarukanan Pademan. Kayak sing ngecer piye kae? Yayi Bratajaya kula Pangeran Arjuna apa yo wis pancen lahir batin nggonmu tresna kelawan pun Kakang inggih lahir batos sineksen jagat saisinipun ingkang sami rawuh wonten ing praja negari Ndarawati. Iya. Ayo ndak kanthi jawab asta. Muga-muga nggonipun Kakang lan Siadi mangun bebrayan bisa langgeng selawasing urip nganti puputing yuswa. Kocap. Ya cinandhak astaning Sang Bratajaya dening Sang Raden Permadi. Nalika semanten wis sumpah prasapa sebaya mukti sabaya mati. Karana wis lair lan batos ngenya sami tresnan tinresnan. Nalika semanten wis saksi sah. Ojo ganggu to kowe. Nalika semanten wis winengku minangka jodho dawuhipun bertek-bertek wonten sak jawining pasewakan. Biar Jigor Kresna Sri Baladewa Narawati tuwi naris swaraning Kresna kang langkung tresnanira ing panus maning jajalanat lagi wae pun Kakang arep lumaku goleki sing dadi kekudangane Bratajaya. Lah kok iki piye Kresna? Lah nggih sampun Burisrawa nyatanipun sampun kawon riyin kalian Permadi. Wah, iblis lanat. Kresna iki ora iso Kresna, ora iso. Kudu diwurungake. Nuwun sewu, Mas. Nuwun sewu, Mas. Nuwun sewu, Mas. Jangkrik genggong, kowe kok kakean omong. Bagong apa? Ngapa-ngapa nuwun sewu niki sasana paregyan temanten niki anu nyumbang boten jenengan? Hah? Nyumbang boten? Truk. Ndara Baladewa nyumbang ora? Ngliwati kotak ming bablas wae kok. Oh, minggat. Wah, aku arep duga-duga nek mangan. Wah.
kersa mendha kula elingke apa pilih ganti rugi keseluruhan acara ini. Lho. Bagong aku ora nrimake Permadi rabi karo Bratajaya. Bratajaya, Mas. Bratajaya, makane aja emosi. Dadi wong aja emosinan. Ratu Ndladuk. Aku ora nrimake Permadi sing lakon mengku. Yayi Lara Ireng mboten trima sing penting wong liya trima. Saksine wae pun sah, nggih to? Oh, pripun? Ora glo disawang wong semene akeh. Oh. Tak kandhake Linmas lho sampean tak kandhake. Aja. Kamanan. Aja, Bagong aja. Wah, bule. Mriki cara. Yat langeneng kalanjan aglar pandan muncar tinon lerek kekoneng surem sorotetan padang Kangka Prabu mbok ya sing sareh ngoten lho panjenengan ora iso sareh Kresna lho nuwun sewu menapa mboten wirang menawa dipun sawang dipun kepung piyai sementen ambane sementen kathah niki nika oh, nika enten sing nembe mangan es krim tumplek. Gara-gara sampean nrunjangi apa-apa. Aku ora. Tro. Nyumbang ora to? Ora ya, Gong. Ora nyumbang gembredek. Muni ae. Wah, sikat nang kene. Bagong sing apa? Lho. Ngapunten. Kaya kadhok emosi kaya aku. Mbok yo kula aturi sareh. Tuwin kula aturi ngemot-emot dumateng lelabetanipun Permadi. Lelabuhane Permadi apa? Lelabuhane Permadi sing piye? Sing endi? Kapan? Cobita. Kula aturi menggalih. Kula aturi ngemot-emot labetanipun Permadi nalikanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa badhe dhaup kelawan inggih Kakang Mbok Erawati ingkang dinusta dening Kartapiyoga rikala semanten ingkang kasil ngonduraken Kakang Mbok Erawati sinten nek senes Permadi mboten ngaman Koko Prabu iblis larat Lho, apa? Lho, lah ngapa? Ameng sing ngempol gendandapan kok terus kucire kurang munggah kuwi. Waduh, Yayi Prabu pun Kakang jaluk pangapura. Ha nggih. Ampun nyuwun pangapunten kalih kula, nyuwun pangapunten kalih Permadi. Cobi temang penggalih. Nek kaya ngoten ceritane Paduka langkung ngeboti kalian pun Burisrawa. Coba sakniki wis kaya ngene. Kahanane sing kapitunan sinten, sing geton sinten? Oh, ya wis Kresna ya wis. Pun Kakang jaluk pangapura. Nono ngendi papane Permadi lan Bratajaya? Ya nggih teng Taman Keputren. Oh, ya wis. Kresna, lan aku tak manunggal. Ana ngersane para Pandhawa. Ih, sumanggaken kok Prabu. Nyanyi Mas arep dadi siji bayar piye sumbangan wah kok repot men apa ya nganggo sumbangan to Kresna ha iki kedahipun ngaten pantese wong ewuh niku ngaten niku waduh wingi pun dipunjung 100 wis nyoki tampani 30. Pun mriko mlebet. Iya.
teng prasmanan. Iya, duga. Wah, piye iki Kresna piye? Lah nggih sampun. Ana rega ana rupa ya, Bagong. Ah nggih. Nek pengen sing enak-enak tur komplit lawe tambah meleh 70 100 mriki. Wah, ya wis nyo. Tambah niki 70 genepit sing 30 mau. Nggih. Ah nek ngaten lak sah. Ah ngono ana. Hop. Piye? Tondok meneh piye? Gandeng sampean duwe luput kali Ndara Permadi 100 lemangan tetep duga. Ambuh. Ora melu wis. Kakak Prabu piye? Sampun to Bagong menika watak antunipun koyo Bagong ya aja kaya ngono. Angkajenge wong luput ya luput. Mriki tambah 350. Mbuh, ra idep. Ora madang ning prasmanan, ora patheken. Madang ning omah mah seger. Meng-meng instan kok. Dindel-ndelke mangan ning negara Mandura. Kula niku di sowan teng negara Mandura pacitane ming gethuk. Lah kuwi enak banget. Enak ning kula kan ndasa murat. Dadi wis rasane ora karu-karuan. Bagong wonten dawuh. Jaganen kanan kaya ngene. Oh nggih, ngestaken dawuh. Truk. Yo. Waduh. Anut lakuning Kurawa ngene ngeling ana patine risang angka Wijaya. Mbok Putra. Wah, cedhake karo aku nanging atimu tangga wong liya, Mbok. Cidra rasane atiku. Permadi lah kok kowe dadi ngrebut katresnane Burisrawa. Ya, Mbok Putra. Sineksen jagat saisine Burisrawa ora pati-pati rabi yen ora karo Mbok Putra. Info mendem. Wah. Arsa madange jagat tuk mungo paning sapocahing wukir marababang sumirat keneng soroteng surya mega lan gunung wah piye iki Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kenjang alit srisang mawe gandrung wah
Wong cidra rasa dipikir rasa digawe sedih. Parti coy. Yo. Gek ubengno. Wih. Wah, ora ngerti wong sedih apa piye wae. Mboten nonton gelas. Oi, kokop wae. Oh, golek sijine. Wih. Kali tamalmo. Piye Durmagati? Aku dinae lho, Ayurana. Oke. Iki apa iki? Country apa iki? McDonald. Oh iya. Iki. Nggo bareng-bareng. Oh, akeh kowe kula 3 huruf mawon. Wah, ora sanggo cidra, ora sanggo sedih, ora sanggo susah, diombeni. Wedian momo tenan le ngombe, cidra tenan iki sajae. Ah! Yo le, kembul, kembul. Mareka den prayet bluk semurire seka balik
Semar. Wonten jabluk Ndara. Ora neka-neka tamir. Sesuk-esukane kaya melurane tralala. Melu. Matur sembah nubluk. Sampun nyentikani dawuhipun Ndara Bratajaya. Yo Semar nggih. Aku go ngaturke panuwun yen tokeh luputku aku njaluk sing gedhe pangapura bluk. Pangapura, sami-sami. Kula malah sing nyuwun pangapunten nek kathah kekirangan tuwin kalepatanipun ingkang abdipun Semar Bajananaya nggih leladi dalu punika wonten ngarsanipun penjahipun Bapak Katma matur sembah nubluk, matur sembah nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten mugi-mugi Kang Putra temanten kekalih sageta dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bandul ngrompol rentengan dumugi puputing yuswa langgeng tan wonten pambengan yang rubeda punapa-punapa Ndara. Yo Semar nggih. Pungkasane ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane tole. Apa men? Biasa. Semar. Pripun? Golekan. Ngestakaken dabluk. Tabono bonange tole. Nggih Pak, ngestoke dawuh.